Ngopo Din? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamar e kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Goblok. Ampok bojomu sing nyemplung. Ampun, mengke ndak ilang. Kok ilang? Adikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin ra tanpa iso kesilem, lho nyilem mung ngerkoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Ayo mangke di teruske iki mau podang kuning sing nyuwun saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sikno. Ya. Sopo? Bagor Brand. Ya. Ayo Din. Ayo. Ayo gedene oh cangkeme wis mecucu-mecucu. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ora kena lara ati. Ya. Ya kan mami kok dikeki Bagor Brand terus lho. Kaya apa ta wujute kaya ngopo? Ayo mung wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ta? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ha iya mung kari blerek sithik terus ora. Jenengan wae ketek ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobolomo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane ya paling mung njuk kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Wis buka antas. Lah sing saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kok banget lho. Ora nganggo dit mau ta? Tu adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti ra dinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu keki. Ha sing ngakon keki sapa? Aku. Kowe nang kene nyambut gawe apa ngemis? Nyambut gawe ya. Nah, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kek akeh. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden iki pendapatane lho kek lho. Totatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaruk 200. Engko plus amplop pe piro? Iku kok sing do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Eh, sinden. Dibagi apa? Kek plastik gedhe kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak kek kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok nek selawe ora. Iya. Wong cetile ketok mulo ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwi. Pira? Ya wis sak karepku kok. Kurang puluh mengen. Ayo ben ya tergantung api elek-elek nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa grajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyike. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Gubuk. Dadak benake sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Eh, gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti mung 20. Ora wis ya, iki 20 iki kek kewondo wae contohnya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng wae. Iya, iya, wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Iya. Mayan 50. Ayo. Angge bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane ngene. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki mung mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki.
Apa? Apa 200? Aduh ora. Nggo apa Pras iki swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundak ora Pras? Eh ora. Tep swidak, swidak. Swidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur wiwitane terus ning nirake cengkokku lho. Sing endi? Ayo kingko. Lingser yang lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yang kemutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku napase cekak e. Ayo ora urusan aku kok gremi. Lingsem yen kemu utan. Dipedhot sithik ra kowe? Ora, mau. Pedhot sithik kagol kowe. Aku ora iso nek dawa-dawa. Amang. Sithik to. Gah. Sithik. Mah ku senengane kok meksa to. Lah aku ora sakono tekan wae kok. Lho, kaya godho muni tekan wae. Lingsem yen ke mutar. Salah, salah. Lah lingsem yen ke mu mutar. Eh, ini aku mandek lho. Nah, aku sih mandek ora apa-apa. Tapi sama uri. Kowe nek kowe aja mandek, nah aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Suwe-suwe. Hei. Hei. Wih, kurang ajar to nyeluk jarang kok. Hei. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ha iya ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasah baleni? Ora, aku. Eh anggo mandek ning kok. Butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi gak. Ayo, kok keruk wedi? Lah aku sakdurunge tadi jinten rak keruk wedi kali progo kan. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae sok. Terus dhek nengah meneh kerubio, kerubio. Kaya yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake sing ngono to. Kerubio, kerubio. Terus nyilem blumpuk-blumpuk-blumpuk. Sedelok kae munggah wis nggo wedi nang sirahne kluwa. Tak aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Din? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamar e kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kruyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Eh ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Lah dikom suwe banget. Apa iki? Eh. Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem, lho nyilem mung ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahas apa? Yen kemutan.
Iya. Ya nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ha iya. Gah. Iki lho tak cepake. Mok, Kak. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayuk maju ya. Pak, Pak, pundi, Pak? Ini wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sik kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Sing iso apa-apa tak ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltrut. Ana meneng sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah? Siji. Lima kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane apa? Nyatuti ndekku barang. Dadine aku meli duwe mobil kae iki. Artine aku kualat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkelna. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut yo. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyeru nyeronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Jal tak serongga piye kene? Peniso nyilem. Aku iso ya rasane mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jatilan kae. Ayo ben. Lingsam. Ya biasa wae wis rasa jalu-jaluan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Eh tak jukuk tenan. Eh kok sikek. Lah. Pikir e. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo jukuk dite dalange ditenono. Ngapa ta? Arepmu aku cuma ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah ciloko iki. Pak kurang cepet sing siji ya no kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Eh ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa tak apa ya. Dilebokke kas. Ku nyeleng. Ora no nek kas ijan. Yo mangga. Lingsem. Lingsem. Yen ke Lisa. Ayo cengkokmu min tak apalke. Ora dang mantuk-mantuk e. Ayo swara kok. Ora ana wong nyolok kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Neno. Sah sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Kelampahan. Kelampahan. Pak, ketik sapa ae? Chat sapa ae? Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun ayuk kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Pak aku ora ya. Wong iki nek meneng iki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meneng. 100 sing disawang. Akhire pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut kowe. Eh. Pancen sindon sing rusak bajing-bajing ya men iki. Timbuk kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ha iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ha iya terus. Lelampahan kang tresno tu
senajan engku buk asmoro ya yen liwat aku kelingan monggo ya.
nggih, bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Hah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau enggak nyaut enggak dapat teh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas mau nyawer lagi? Oh iya. Yeah. Sini dong. Omong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Yeah. Lah, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Wah. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atau nemen nggih, Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 nggih, muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh, arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Ya. Duduk. Oke. Okay. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nih. Sesuk ora keruk wedi. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutan ku diponto-ponto ya, Nak. Ya. Siake sing urung iso diaturake saiki Mbak Ayu dhisik. Ya. Ana sing nyuwun bajing loncat saka Cak Marlis saka Surabaya. Ya. Mbok iki piyai ngendi dek mben suwaning ITS Surabaya kae ya panjenengane ya rawuh nganggo kecara Jawa Timur kae. Iya. Ngono ya. Heeh. Ning nyuwun mangapunten Mbak Ayu sak menika nedeng mboten saged joget amargi nembe halim muda. Hamil muda. Iya. Semelang nek apa mergo wong meteng enom ki nek ngubah banter ki ngundak. Anu apa jenenge? Rahim kandungan iki sile cemandel ki isih rentang. Iya. Mula rasane joget sik. Iya. Apa arti ganti sing joget? Rasane ora apik joget dhewe, menyanyi dhewe iki rapi. Rasane joget rawuh meneng wae. Iya. Dibawani bajing loncat. Nggih. Ana transferan yuk. Pinten? 300. Oh, nggih kula ta niku. Heeh, mlebu rekeningku iki tak apa jadi tak apa tak talangi sih. Oh, iya aku naik karo sinden sing ra tau unek-unek ke aku ki bloko lima nggih saking sinten mau seko pokoke iki ndadak buka meneh engko ndak anu sih. Oh nggih mugi lancar rezekine. Amin nggih panjang yuswa. Amin ngono kuwi lho karepku sinden ki dondo menake ngono kuwi lho sinden kok cangkeme kaya kenek. Ini Pak. Kaya apa wae ora. Nggih, njenengan pun ndedongake mboten. Oh iya kudu nek aku lancar rezekine kaya ora ya lancar rezekine. Oh, nggih tambah no. Heh. Wis tak ndonga dhewe wae. Amin ndonga kok bayaran. Tak ndonga dhewe wae. Iya. Bawani bajing loncat. Nggih. Kuno. Iki sinten saya jeneng didongake. Wis ora. Wis ora gelem pisan. Wis do melu aku ndonga dhewe mawon, Mbak. Iya. Gunung. Artine, Mak, tenang. Iya. Iki cara Sunda nek ora tok artekke. Oke. Lah saged napa, Pak? Lho aku neng Sunda pirang-pirang taun e. Oh, pinter. Sadurunge dadi dalang biyen. Ana ta 3 taun aku nang Sunda. Oh nggih, suwe nggih. Suwe ning Cibaduyut. Oh, dodol sepatu. Ku gajul kowe iki. Lho pripun? Lanten Cibaduyut niku antene sepatu. Ya ora kabeh sepatu kok ya ana sawah barang apa. Cibaduyut kok mung kemblekan sepatu wae ya. Iya. Ya. Gunung Galunggung kapungkur di belakang Gunung Galunggung. Oh iya. Neng buri kapungkur ki neng buri. Oh. Gunung
gunung meneh. Sumedang Ketunjang. Sumedang Ketunjang. Gunung Galunggung iki jejer karo Gunung Sumedang. Oh. Napa jejer niku? Jejer loro. Heeh. Lah kok jejer napa? Ayo wis nggone nang kono apa kon mindah. Ya ampun galak-galak. Ora ya wong iki aku ngenake Gunung Sumedang karo Gunung Galunggung. Oh. Jejere niku jejer nyiwonengan apa maju ngi napa ngisor ngisor dhuwur. Aku dhewe urung ngenake no. Iya. Oh, dereng nate mriko. Durung ning wis ngerti nek petane Gunung Galunggung Gunung Sumedang iki jejer. Kaya Merbabu karo Merapi. Iya. Kaya Sumbing karo Sindoro ngono kae jejer. Mm-hmm. Terus halo, ana sing flu marae. Ngerti lek ku ngartekke cara Sunda malah flu dadakan. Terus Telaga. Telaga, sak tengahe Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ana telaga. Heeh. Sangkawayana. Sangkawayana di sekitarnya. Oh iya, sak kiwa tengening telaga. Heeh. Yes. Rembecik di tengah gua. Rembecik tetesan air saka stalagmit stalagmit. Apa? Stalagmit. Oh, stalagmit. Stalagmit ki watu sing lancip nang nggon gua wae lho. Oh, nggih. Suarane tes ki rembecik. Nang dhuwur napa ten ngisor? Nang dhuwur. Oh, nek sing ten ngisor? Nang ngisor ya krakal. Ya, aku nanti jenenge ning stalagmit iki rembecik di tengah gua. Kricik-kricik swara banyu tetes ke dhuwur tekan ngisor. Rembecik di tengah gua. Terus junjungan. Junjungan. Junjungan ya, Bu. Junjungan iki ya dadi ya wis pokoke sesembahan. Oh, sesembahan. Sing disembah sinten? Ya, Mbok. Pokoknya artinya sesembahan, jadi rembecik suara banyu yang juru gua, terus sesembahan, terus kayak sih kayak ngotak atar kayak Jokowi. Ulah pundung tudi sung kurulan sungkan. Opo mak, rotu angel. Ulah pundung tudi sung kurulan sungkar, bulan pundung ki bulan pon. Meneng sik to iki mikir e padake. Oh nggih. Bulan pundung tu disungkur nek pas sasi pon ki aja lunga. Ndak kesungkur kuwi tiba. Ulan sungkar. Ulan ki adine sungkar. Oh. Sungkarman. Heeh. Lah Mbak Yune sinten? Sungkarna. Terus Tak di didemek, di ki gedhi. Oh. Dadi aja pisan-pisan didemek engko ndak gedhi. Iya. Niku napa e? Tak di. Lah nggih. Tak ki demek cara Sunda ki. Demek napa? Ya mbah aja didemek ning ndak gedhi. Tak di. Terus? Oh, biasane nek didemok gedhi niku napa nggih? Ah ya ora ngerti aku. Apa ya kira-kira kaya ngono kae apa jenenge ki? Iwak brontake lho ning laut kae lho. Iwak brontak. Heeh, kae nek dinaiki daratan didemek puk ngono wae plembung. Ha oh. Kuwi tek di iwak brontak. Ngopo tin kowe ngirik matane. Terus Teyan. Teyan. Ya, Teyan ki. Teyan. Kere apa ya? Udu. Terus Tarim. Tarim jeneng wong kuwi. Oh, Tarim niku jeneng wong. Heeh, Tarim iki sing lanang sing wedok Tariem. Oh, niku napa Kakang Adi? Kakang Adi. Heeh. Oh, dadi sik Tarim iki aja demek nggone Tarim kok ndak tedi. Kok rumah saku ngawur to mak suwe-suwe. Wong aku ya ora paham basa Sunda. Lah jarene nate ten pundi? Jawa Barat. Aku ning Jawa Barat ki malah mangkel. Lah kenging napa? Wong Jawa Barat, wong Bandung ki wonge atine iso maca karo wong liya.
Aku neng pasar tuku pelem ki yang geliwat ngarepi wong ki. Mangga, Mang. Lho, kok ngerti ya aku. Meneh aku ndonone tuku pelem meneh liwat ngarepi wong. Mangga, Mang. Lho, ngerti aku terus bar kuwi tuku salak. Dek muni, "Mangga, Bang." Duh, salak aku ya. Mangga ki monggo. Oh iya, terus neng toilet ya kewirangan. Lah iya lah didodok wong Bandung. Mang, atos. Aku bingung, aduh harus jawab apa ya. Mang, dok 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 atos. Aku yang bengok, ora encer aku ya. Bul mang atos ki wis, atos ki wis. Wis urung ngono lho maksude. Wo tak kira nek takon nggon aku. Lha jenengan nek pon atos wis. Wis. Kowe yo aneh-aneh ora. Cah meteng enomi omongane ora glanyaran. Ya. Tarima ragawayana. Tarima ragawayana. Tarima ki nampa, raga ki sing ngarani wayana ki sak kabehe. Wo. Ragane sak kabehe ditampa. Terus ngancik. Ngancik. Ngancik ki. Ayo ngenciki ngono wae. Iya. Ngancik di negara di negara Sunda. Ya, Mangga, ya diaturake tembang bajing luncat no. Yo, monggo. Yo.